kula Rayi Milani Kasari saking Universitas Muhammadiyah Purworejo. Kula wonten mriki badhe maosaken geguritan ingkang irah-irahanipun pawiyatan luhur 11 Maret kaliyan kampus idolaku. Pawiyatan luhur 11 Maret kagurit dening Winda Dwi Lestari. Sakloke ana lelara ing kanca, pranyata nggawa pagebluk aran corona. Aweh kabar pralaya sasat tanpa wilangan. Wekasan dadi kutha kekes nyenyet tintrem. Dina iki langka gebyare kelir inggit wawa. Kurang keprungu keprake si dalam kondang. Bangku kuliah glondang tan ana sing nggoni. Klebate para mahasiswa kena diitung haji. Biyen rame pada diskusi, saiki sepi. Kumyae swasana suka amung winates ing donya maya. Nanging dahana jiwa 45 ora kena sirna. Inovasi lan kreasi dadiya budaya. Aktif kerbaka kondang kaloka. PTNBH sinandang yogya dadi pepadang. Nyunari anggone budi wajibing pridharma. Jaya Jaya Wijayanti UNS. Ing medaring catur ambuka jagat 45 yuswamu. Sirna samubarang rubeda sambekala. Rumasmamu dumugiya donya maya. Saka kutha Surakarta kairing sedaya becik ing